Yang titeni Bu yo. Nek ana omah sampean dadakan ana gendruwone. Utawa ana desa jare akeh duwe ilang dicolong tuyul. Gendruwo iku pembekuan daripada setan. Setan ini mboten iso nggodha menungso, cara fisik mboten iso, nyolong duit gak iso, ngampleng notok sampean gak iso. Tapi nek setan dibekukan kaya anyep dadi es kena gengan temasu. Semono go setan nek dibekokno sampe iso dadi toyol, iso dadi gendruwo. Aja maneh kare gotong sampean, istanane Raja Bulkis digotong. Niku carane ngejure cukup nganggo ayat kursi. Lah carane Pak nek iso diwaca ping 7 saben walaya uduhu hifdzuhuma wa wal aliyul azim dibaleni ping 50. Iku ajur padha kalih es kepanasan sinar matahari menguap. Yang titeni Bu yo. Nek ana omah sampean dadakan ana gendruwone. Utawa ana desa jare akeh duwe ilang dicolong tuyul. Panjene Qur'ane ngomong ngoten ya. Wasyaraknahum fil amwali wal aulad. Setan iso kongsi karo sampean kabeh di bidang gawe anak lan ndolek duwit. Kata lho ibu-ibu gawe anak nih kongsi mbek setan mergo gak maca bismillah. Ayo separuh edang anake campur anakan setan. Lah Quran sing ngomong kok kadean Bu nek ape gawe maca bismillah dhisik. Katik maca bismillah mboten gak kira lali langsung dadi. Ate gak ngaku ya. Iku gawe kongsi setan wasaroknahum. Enten wali kongsine ndolek duit sing diarani toyul. Gendruwo, Pak gendruwo itu sopo to Pak? Gendruwo itu pembekuan daripada setan. Setan ini mboten iso nggodha menungso, cara fisik mboten iso, nyolong duit gak iso, ngampleng notok sampean gak iso. Tapi nek setan dibekukan, kaya anyep iku ana nggih. Tapi dicekel kan gak kena. Tapi nek anyep dibekukan, dadi pedhot, dadi banyu, dadi es, kena gengan temasu. Es iku apa Pak? Pembekuan daripada anyep. Semono go setan nek dibekokno sampe iso dadi toyol, iso dadi gendruwo. Aja maneh kare gotong sampean, istanane Raja Bulkis digotong. Angge sampean dos pundi? Jare no Al-Qur'ane waktu Nabi Sulaiman ngadakno sayembara gendruwo ngomong apa? Ana atika. Aku siap gotong istana Raja Bulkis sampai tekor ini. Wani iblis. Apa arane? Gendruwo. Kola ifritun minal jinni ana atika. Ifrit itu gendruwo. Kate no omah sampean jare ana katok rupane, no desa kono ana katok rupane gedhe dhuwur wasenane. Wah duit-duit no desa do ilang. Niku carane setan sing membeku dadi gendruwo dadi toyol ngejure cukup nganggo ayat kursi. Lah carane Pak nek iso diwaca ping 7 saben walaya uduhu hifdzuhuma wa wal aliyul azim dibaleni ping 50. Walaya uduhu hifdzuhuma wa wal aliyul azim walaya uduhu hifdzuhuma wa wal aliyul azim. Ayo nek ndi nek desa nek pasarake duwe ilang wis disetaplese ilang niku carane menghancurkan toyol supaya gak iso njikuk cukup maca ayat kursi nek iso ping 7 tapi walaya uduhu hifdzuhuma wa wal aliyul azim baleni ping 50. 50 Bu iku ajur padha kalih es kepanasan sinar matahari menguap dadi anyep maneh. Niku lho gak dongeng tok Bu. Kula ini pun mbuktekno dhewe, cerita akeh tunggale ten kitab Ihya ngenten lho ceritane. Ngeten nggih. Diceritakno Imam Ghazali enten kiai. Ape manggon nang negara Irak tapi gak nemu omah. Nyewa-nyewa wis gak ana. Ana sing ngandani, "Mbah,
nek kono lho ana omah gak ana sing wani nggoni. Sapa sing wani nggoni kongon nggoni sampai tuwa gak apa-apa. Sing duwe sapa? Iko Mbah diparani nek omahe. Lho iku sok omah sampean ta tak sewane gak usah nyewa Mbah. Asal sampean gelem nggoni sampean nggon-ngoni sampai tuwa. Tapi hati-hati Mbah ana gendruwone. Go wedi sing manggon kono dibuak ri segoro. Duncalno. Wani Mbah sampe, wah wani aku. Tak nggonan aki-aki lho Mbah, musama ditekek mati aku gak melok-melok lho. Saman goni asal saman gelem nggoni. Sampai tuwa gak apa-apa timbang gak ana sing wani. Kiai gede wae Bu manggon omah sing jarono gendruwone. Lah kok iya temenan? Dek mari sembahyang isa metu gede dhuwur njenggelek. Langsung kiai gede wae maca ayat kursi. Tiap maca ayat kursi sek likak-likik gendruwone. Ayo, ayo. Tapi nek tiap maca wala yaudu khifdhu ma wawal aliyul azim. Mundur. Tuwaca maneh mundur. Diwaca mundur. Iku diwaca terus wala yaudu khifdhu ma wawal aliyul azim. Tamono mojok-mojok. Barno pojokan kepepet gendruwone diwaca wala yaudu khifdhu ma wawal azim. Langsung wes kaya kobong. Kaya beluk munggah. Langsung ilang. Ya dinggoni sampai tuwa. Niku cerita tentang kitab Ihya, kitab undang-undangnya Torekot sing kula waca ben esuk ten Radio Persada. Pak sampean tau mraktekno? Ya tau. Sekitar 20 tahun yang lalu Bu, kula nu gak ada kanca jenenge Pak Malik kepala SD Labuhan Brondong Riyo. Nek Labuhan wonten omah kuno, omah Mbok Rondo. Mak Malik ngomong kula, Pak Fur, aku gak duwe omah nok ngulang ditugas nang ngulang nok kono, ana omah gedhe oleh dinggoni tapi ana gendruwone. Juare benok kono diodok-odok. Pak buaken gendruwone genyo, tak nggonane oleh dinggoni sampai sak anak turunku jarene. Dadi, ya wis. On, kula nu gak ada kanca senengane tirakat, gak ada murid senengane tirakat jenenge Sahuri. Lari campur jo. Pak, kula mawon sing ngusir gendruwone. Ya wis, usiren. Sahuri budhar ing Labuhan ngusir gendruwo. Lah kok esuk-esuk Sahuri semaput? Are semaput. Tak pisah kon niku dikongkon isik-isikno. Kok iso semaput? Lah iya, Pak. Lah wong tengah wengi aku dhewenan diadak ana-ana gedhe tu ringeh-ringeh mbok nyemlorong mbarek swarane. Ya langsung aku semaput Sahuri, kok iso ini semaput isik-isik no. Muni gak wani, muni gak wani. Ini gila. Sahuri pindo pak kedadian ngoten. Kula kirim ngoten gene senggot. Enten wong kesurupan. Dia tekan ganti Sahuri sing kesurupan. Iya ya, kon tak kon nambane kesurupan kok kesurupan dhewe. Tak surupi langsung ganti. Kula nggo sepeda motor welek nyewa jarene kok sak ndolek ireng singgot aneh-aneh mawon. Bareng kula marani ten Labuhan no. Wis Pak Malik ganti aku. Iki gak dongeng kula praktek langsung. Bareng tak wacakno wala yaudu khifdhu ma wawal azim. Langsung kaya ana swara sing grunjang-grunjang grunjang-grunjang tapi gak kantok rupane. Iki suarane apa? Pak Malik melok ten ngiringan kula. Suarane opo menengae, menengae. Kula tutno sampe metu teko omahe nok pojokan lor kulon enten sumur. Sumure sik-sik sakniki pengen roh sampean tingali ngriku. Mbok rondone sik urip wis tuwa sakniki. Sampean takoni tak bener Pak Gopur. Umure mbok rondone sekitar pun 56 sakniki. Lho ngoten Ibu, dadakan kula wacakno-wacal pojokan ana swara sak desa kerungu kabeh kaya bayi jerit bebarengan. Kaya bayi sak pirang-pirang munggah ilang sampai saya tinggali mantune Pak Malik. Pak Malik pensiun bocah dagan ngulang temriko lho tadi kula gak ngomong tok mbuktekno dadi Bu nek ana gendruwo mae gak usah didukukno entek-enteki gula dukune dhewe carane kaya apa
Wacana ayat kursi nggih, tiap-tiap wala yaudu khidzu ma wal aliyul azim wala yaudu. Pokoke aja wedi, aja grogi. Nek wedi apa mung durung. Mundak kaya sahuri. Blai tambah ngisik-ngisikno aku. Niku ayat kursi nalikane digawe ngejur toyol. Lawan tahu bu, ten pasar ni kalau ten kidulin duduk sampai kali Pak Camat kalau ten pasar ni, lawan saanane wong kelangan duit patang ewu digegemi lo, seperapa jam dibuka dari rong ewu, kalau sampai temeriko wiritan, nih gitu lo, jadi dungone namun iku mawon tak ulang lo sampean saiki, jadi ayat kursi diwoco. Nek iso bulan baleni sampai ping 7 pokoke tiap walaya udu hifdhu ma wawal aliyul azim baleni ping 50. Balik maneh ayat kursi. Ayo katik jare nek wit kono ana gendruwone ilang-ilang gak ana sing kuat mungso ayat kursi. Pak Salis gak teko-teko iki apa-apa nane. Kok ana e kula ni dibucuki sawangane Pak Salis gak rene sawangane. Kok dereng teko iki. Kale medun sakdurunge Pak Salis teko. Pak Salis teko temen tegak iki. Kulo bojoki, kulo nang sampean bojoki mon kene. Kok iso jare gak le medun nek Pak Salis durung teko. Lah gak teko-teko ngene, ono bae iki. Wis bojoki be kulo mek wong-wong ngene. Wis dititeni Bu, ayat kursi. Lah biasa apa tamak gendruwo gara-gara kepercayaan kadean sampean tak kandani Bu yo. Ini ada orang ngoceh-ngoceh itu loh sumbernya nggak raih mola petoko. Kadaan sama ini ada orang ngoceh-ngoceh, njuk mulai ring wit kono, njuk mulai ring wit kono, sama uleno, waras sak naliko. Tapi ingin kumate luwih nemen, ganti njuk mulai ring wit kono, sama uleno waras mana? Ken kumat mana luwih nemen, njuk mulai ring umay wak kaji belai, wak kaji dianggap ditoyol. Niki sumbre fitnah sing berbahaya. Kadang nanti orang ngoceh-ngoceh juk mulai ojo diuleh no bu. Kalau sak minggu pungkur sampai ngelan, derat wong Lamongan, kon televisi sampai metu sak polisi-polisi, sampai tawur kalau no tengah-tengah. Perkara wong ngoceh-ngoceh, wong ngoceh ojo dipercaya, juk mulai ojo diuleh no. Nek diuleh no mualak tambak nemen. Lah carane nek no ngoceh-ngoceh kaya apa, Pak? Dolekno temblek lantung sing buah sinambune seselo cangkeme lewek sak irunge temenan lho Bu ni mboten guyon iki. Soale apa wong ngoceki pikirane glambyar, glambyar. Nek dislaweke temblek sing basin malah mikir ambune apa iki? Ambune apa iki ngene? Ambune apa iki? Malah pikirane mikir ambune iki. Lah, sapa sing nglewake akeh? Katik kon ngoceh maneh lebokno WC tak petel ngono. Kapok Bu, mboten wani. Mung ngoceh dituruti. Njuk mulai Pak Lurah, dari Pak Lurah dia toyol temenane fitnah sing paling gede. Lah ngoceh iku nular. Hati-hati lho. Aja kendel sama nang ngoceh-ngoceh marek-marek ketularan. Nek sama grogi, anggih sama gudik tok nular. Ngoceh nggih nular. Pak, nanek ngangge donga napa, Pak? Ayat kursi maneh utawa adzan. Ayat kursi sama roco ping telu sebuluh kupingnya diget noe biasa kuping sing kiwo cekal di sebul brus gitu get nanya boleh ojo kesenengan kademen gitu perus langsung kedutup macan itu sebuluh kuping sing kiwo biasa pon titeni Bu ping pirau seket karek sitok.